Sabtu. Mas kemas kesehatan puni. Sapi kula pun mana pitu. Lalu menung aduh-aduh jenengan pripun. Sakniki pun mboten ngalor. Kenging menapa kawangsul itu. Kula niki namine sinten? Namine Pak Agung nggih. Napa Pak Samsul sak kersane jenengan sampun mila ibadah. Oh, nah, aku saiki diundang Mas Tanang Jombor kok nyanyi. Tenan nyanyi saiki. Aduh, goyang kaget. Tidak ngendikan kok renang rene. Dadi ora karuan estuni pun menapa salewang. Kula mboten nutup rumingin kula teng Surabaya. Kapan tino jamuah kula mbenjing badhe tindak pundi. Ben kuping alah apa jambur. Ora mungkin meripat kula mur. Penak meneng ora catur. Memang aku ganteng tiada tandingan. Ganteng yo sejan. Tadi pacarku yo. Orang tenang saya si tunggal. Latihan bareng nyanyi sama dalam tangan. Nyanyi sarewang. Orang tak percaya itu njok pakai kancane kok. Mas kang mas namine sinten? Sakniki dintene Sabtu. Minggu. Mas kang mas kesetang pundi? Sapi kula pun mana pitu. Lima tak aduh aduh jenengan pripun. Sakniki pun mboten ngalor. Kenging menapa kawangsa itu? Kula niki namine sinten? Namine Pak Abdul. Abdul Wahid Sukron nggih. Oh, dikandani ora percaya. Kandiannya iki iki. Aduh. Aduh, kok nyangkake. Dijak ngendikan kok pranom rene. Dadi ora karuan estuni pun menapa salewang. Kula mboten nutut rumingin kula teng Surabaya. Kapan tino jamuah kula minjing badhe tindak pundi. Ping kuping apa jamur. Ora mungkin meripat kula mur. Penak meneng ora caturan. Memang aku ganteng tiada tandingan. Penak meneng ora caturan. Memang aku ganteng tiada tandingan. Memang aku ganteng tiada tandingan. Memang aku ganteng tiada tandingan. Ya wes ganteng-ganteng wes ya sih. Paling ganteng dewe. Padangku lo yo. Iya sindro. Iya sindro. Iya sindro.